Al-Fatihah. أطر اللهم قبره الكريم بأرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسية وأين عد الثمار وأدنى الشجر للجاني جنى ونطقت بحمله الكل دابة لكريس بفصاح الألسن العربية وحرت الأسرة والأسنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب وتوافها البحرية واهتفت العوالم من الشرور كأس حمية وبشرت الجن بإضلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولهج بخبره كل حبر خبير وفي خلا حسنه تا وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد أكبا أسر اللهم قبره الكريم بألف سديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. لما تم من حمله شهران على مشهور الأكوان المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأحوله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وسقواه فلما تم من حمله على الراجه 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السماء. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma arada lan sumangsane ngersakno sapa Allah taala. Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti boten sekedar nur tapi akan diwujudkan secara fisik. Jadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten Adam ya, secara nur niku enten sederenge Nabi Adam, tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten Aminah. Walamma aratalan semangsane ngersakno sapa Allah taala ibrosa haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi ya, mertelakno Nabi dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi, surahu bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Makna mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku sosial jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah taala hu ing Kanjeng Nabi ila makarrihi maring gon tetepe Kanjeng Nabi yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah Az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah wa qasalan nertemtokno ha ing Aminah sapa al-qaribu Allah sing maha parek al-mujibu kang nyembadani
bi antakuna den tertentokna sapa Aminah kelawan ento ana sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafa maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumna diundang-undang manane diumumna secara masif. Wa nutialan den umumna apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman bihamliha kelawan ngandunge Aminah. Li anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi adzatiyati kang bangsa dzatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa adzatiyah. Wasoba kullu sabbin. Wasoba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sabbin? Saben-saben banjire rahmat atau banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krana tiupan angin indahe Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit napa? Angin sing napa? Semripit. Dadi suatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi. Sanga kata kasa yaksun terus dimabna masil den napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al-ardu bumi. Ba'datu rijat biha sause panjange pacekleke arep. Jadbun mana paceklek. Wa kusiyat lan den paesi apa al-ardu bumi. Ba'datu rijat biha sause panjange pacekleke arep. Den paesi minan nabati saking pira-pira tanduran atau tanaman. Khulalan halih dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus, bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. Wa ena'at lan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adnalan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik. Lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Wal hasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Niku ni adna. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi lan dikandungi Nabi. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi lan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki likuraisin kedua wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-suni kelawan fasai pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas. Nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi jungkel. Kharra maknane jungkel atus napa wa kharra raqi'au wa anab wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al-asiratu apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir sarir jama'i asir wal asnam lan pira-pira berhala oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jadi apa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus kewan sing cara kiye kuna satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak dene apa wuhus. Dene kewan biasa hayawan nek sing ganas kados harimau wong Arab dene apa wuhus. Apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. Wa dawab buhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah ni jamak napa? Dawab. Kalau dabah kados sapi wedhus wong Arab darane napa? Dabah atau dawab. Nanti yang ganas wong Arab darane napa? Wuhus napa? Darane napa? Wuhus. Al-bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam rasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang kaya
senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Pokoke kaksan apa humayyah. Wong Arab ku nandarani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya ana wong kok mahabbah ning pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi wong Arab ku nandarani sesuatu sing wis campur aduk niku masrob, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaroban wah syariba yasrobu syaroban mane darani saroban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usriba wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur gawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Itu disebut wa usribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Mulane teng toreko-toreko niku napa iku Satoriyah napa toreko napa Satoriyah niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti sing aran Imriti nak gimana napa Jurumiyah niku derek toreko napa Satoriyah yen Satoriyah teng Indonesia niku yen sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun ya di antara toreko Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah wonten Tijaniyah wonten apa Satoriyah niku sing diceritakno Ibriti fa usyribat makna domirisan dadi nek ya fa usyribat mongko den asli manane diombekno mesti den campur apa kulub kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adi misanihi lam tahwihi terus fa usyribat makna domirisan ya kalau terangno nggih domirsaan iku ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling apa ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Kenapa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdomir napa? Sa. Terus qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi domir saan. Ya jadi huwa utawi nak kuno mana huwa te perkara. Asline ya lucu perkara apa kan. Maknane saan itu satu fakta napa? Al-amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi saan iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh domir san. Iki apa fa usribat makna domir san. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh mau digenti domir apa? Sa'an. Nah, resikone ki wae akhire wiridane wong Satoriyah hu iku maneh sangka lafaz huwa domir apa? Sa'an. Mane terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan hu. Mergo wong Satoriyah ku nak wiridan ning gone napa gedung utawa tenggene masjid niku sak masjid menapa hu niku ngenteni domir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah jinapa hatta nahat
qulubuhum li nahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sya'ni. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Dhamir sya'ni ya. Fa usyribat makna dhamir sya'ni fa min azimi sya'nihi lam tahwihi. Sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sya'ni. Terus akhirin apa? Fa usyribat makna dhamir sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi ndare napa? Masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihimul ajla di kufrihim. Iku jenenge sarab. Iku wong Arab ndarani Ka'sa Umayyah, Ka'sal Maniyah. Dan misalnya wong mati, wong Arab ndarani yo qadza Ka'sal Maniyah. Dia sudah merasakan Ka'sal Maniyah. Nak wong seneng ya darani Ka'sal Mahabbah napa? Ka'sal Mahabbah niku bahasa-bahasa balagh. Wa basyarat lan ngekeki bebungah sapa al-jinnu kelompok jin. Bi idlali zamanihi kelawan wis manjing zaman jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Terus riyen dukun itu saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengin nyadap informasi langit diantem kalian bintang napa? Kalian bintang. Di sini wa khifdum apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sausé lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmahe mulane pangeran nak gawe yo kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerja sama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran saka jin sing iso ngakses napa langit. Dirian, mana wong ora oleh gedeng dukun teman-teman. Wis ben ono sing dukun wae respet. So nyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun niku dhisik ya ana hikmah. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa? Akhir zaman. Iki kalau terangno wis sithik. Terus riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene. Sehingga zaman iku informasi tentang Nabi itu transparan baik dari pendeta kaya Rahibu Bukhairah maupun dari perdukunan. Nggih pun ngoten pangeran kersane. Akhire Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin iki sak turunane termasuk Muayyah, nggih. Muawiyah nggih niku bin Abi Sufyan bin Harb nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, melane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya ora wani lunga. Jadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi, jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal
Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza itu dukun kain. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, tentang pemerintahan Romawi, Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi, ya mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita itu enggak mengklaim panjang Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Singkat cerita Heraklius kalau dalam kitab-kitab Heraklius itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal, karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak? Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh, karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat? Orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah mengikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Namanya wali mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkau. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Heraklius membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Heraklius itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rajulun yatlubu mulka abi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga cerita akhirnya Heraklius manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rajulun muhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Heraklius, ndak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, millati Ibrahim. Waktu Heraklius iman saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad latas jasamtu ilah, dan saya kalau ketemu dia wala ghasaltu qadamaihi, pasti menah dak wajahi sikile tak umbah. Niku dari sinten Heraklius. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan Dalailun Nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh. Bahwa kenabian Muhammad adalah
pendeta yo ngerti kaya Ibu Bukhaira, paham ya? Wong Yahudi yo ngerti, dukun nggih ngerti. Saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu bisa diakses jin. Jin terus menginformasikan kepada kahana. Paham ya dari pendongan. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ono hikmah ya tadi, andaikan enggak ada kahana yang jadi muqaddimah diutusnya Nabi, orang enggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya, terus ribet loh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi. Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril. Jibril itu sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Ibu Bukhaira ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar, wis dadi trending topik. Sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing dikek pangeran ono hikmah. Mane kahana zaman iku ono gunane. Termasuk bocoran langit nak ape ono nabi akhir zaman niku berdasar napa? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada napa pemutusan hubungan apa langit. Ini jenenge napa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamani wa antuhiyatil kahanatu wa rahibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Wala hijal itu sesuatu sing gumlenter napa. Wala hijalan dadi ngerti, semangat. Nyemangatno bi khabarihi kan khabar anane Kanjeng Nabi sapa kulo hibrin saben-saben wong pinter, khabirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apik Nabi khulayu hiasan husnul wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin taha sami sangka tahayati hutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pintar membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, totaha, semuanya bingung. Ya dadi eling-eling ya, terus mulane ngaji utuh khatam, kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun enggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, ora ana nubuwah. Saiki misale ya Fir'aun. Kenal teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono Nabi Bani Israel ngomongane sapa cerita. Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, ditakani pertama ya kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku yablughu minasyarab al-masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon, sak donya mulya. Mun Abdul Muthalib seneng putune lahir, ya berdasar omongane kahina. Ya mulane terus mulai sihir, mulai opo ae. Wa ilahi tunsabul butunul apa? Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku yo omongane kahana. Ya sampai akhirnya wasumi fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wa ya, jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Sam. Nah, sing ngerti nadine calon nabi ku, ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Lah coba pendeta ngertine berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku pangeran. Jadi pangeran
Wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno kaulu ahlil kahana. Mergo pas iku pancen ngono tenan. Wis contoh gampang-gampang andelok tengene raja-raja mulai Firaun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi kok ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Firaun karena Musa. Meskipun Firaun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Firaun iku goblok. Ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengin apa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma apa kanu napa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam di rumah wong kafir. Piye nak muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mane karo usah dadi Islam garis keras hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Dan Nabi Muhammad di rumah tuh. Abu Lahab ora ono ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU Muhammad siapa PKS. Sing rumah malah apa? Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumah tuh. Fir'aun. Ya, tapi Allah niate ngenyek yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat. Iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok tiru di rumah. Izin wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotin. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Fir'aun. Tapi omongane kahana iku ora ana sing salah. Ya omongane kahana iku ora ana sing salah. Mimpinya Abu Jahal ya ora salah, mimpinya Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku ya roh deh. Masyhur dadi Abu Jahal Abu Lahab udah mimpi. Iku sampeyan niku kowe nak marang Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane rasa berangkat. Iya udah mimpi. Mulane akhire iku dorawani perang Badar dorawani. Sing marewani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lho kira melok perang, mau jebule ke wandu. Wah akhirnya terus semani orang. Akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongane Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok wong religius. Jenenge Abdul Hakam, wis jeneng Abu Jahal napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra karo nang cerdas. Sanging cerdasnya Abu Jahal sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekali kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah niki nak sering dungane Multazam niku ya. Abu Jahal dungane ning Multazam yo nangis. Ya Allah masyhur, sakana buah itu jamaah cara saiki dungane jamaah. Ayuna aqta'ulir rahim. Ya ayuna aqta'ulir rahim. Waja'ana bima la na'rif fa'akhinhul hodata. Saya kata ahana yuhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa'akhinhul hodat, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Kok cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dungane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fathah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbabun nuzulnya nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fathah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlun nasara, ahlul yahud. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Iku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Wong Yahudi wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Dadi wasilah sekunane kuno, mane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno ya pantes. Mergo pertama sing wasilah iku mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Kok ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman iku memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat qaulu ahlil kahana. Paham ya qaulu ahlil kahana. Nah, zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan enggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger iki digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa, tapi sementing wong wis geger sih. Ana mukadimah ya, Pak? Ada mukadimah. So sifatnya detail, maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu kisah. Detail. Paham ya, mulane ateis itu luwih ribet. Mulane sak elek-elek Yahudi Nasrani iku Islam sik ngapresiasi, napa Islam sik ngapresiasi. Sampai apa wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Jadi dzabaikhul yahud sah. Tapi nak dzabaikhul majus gak sah. Dzabaikhul nasara sah, tapi dzabaikhul majusi gak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kita kudu ngaji, ya, jadi kita terus nuruti garis. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Itu alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu orang ono Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummiyil ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad, nabi yang mereka temukan, ya, an-nabiyul ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Iku pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir. Masih lalu lucune para pendeta iki fanatik bukan jeneng. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Mulane ketika ape masuk Palestina, Yerusalem dari Ibu Bukhaira, Abu Thalib ponakane jak mulai, nanti mesti dibantu orang Yahudi. Wis disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktine roh Ibu Bukhari peduli mek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi mboten. Ane cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifunal kalimah amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terusno. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki satemene sira qad hamalti teman-teman ngandut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyalan api-api makhluk.
Wasami lan jenakno sira niki pakai khitab muannasah mukhatabah. Jadi idribi berarti kalau sami napa? Sami berarti apa? Sami. Wasami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane lahirna sira ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan. Li annahu karon satene Muhammad satu maju bakal den puji apa ubahu akibatnya Muhammad. Maksudnya mulane kula wingi kan bermatur hampir semua asma iku alam mangkul napa? Alam mangkul darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walamat amalan semangsane sempurna min khamlihi saking ngandung ning nabi. Atau saking kandungane nabi ngandung ning nabi apa syahroni 2 wulan ala masyhuril aqwali ngatasi masyhuri pira-pira kaul al-marwiyati kang den riwayatna. Ketika nabi dalam kandungan 2 bulan Tufia kapundhut bil Madinati ing dalem Madinah al Munawwarati kang munawwarah sapa abuhu. Yaitu Tufia mabni majhul abu jadi naibul fa'il. Sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah kok dijitaza. Iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu napa? Keluarga dari ibu. Nah akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adi rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Dados keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah napa? Tukang kayu napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sausé hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abae Kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan niku dolan teng mriko teng Madinah. Niku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab saka ibu, nggih, aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi iku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno Nabi termasuk Abu Jahal Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Iku pangeran. Terus pangeran sing gawe isyarat delala kampuduti abe Nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, ditetir abe Nabi kampuduti teng mriki. Di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumah nggih Bani Najjar. Ku pangeran dadi nasab resmi kok bapak tapi Allah iku ora iso ngilangi ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu ya dadi eling-eling ya dadi Nabi Muhammad nasab kok bapak kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah napa Abbas mbek Hamzah nah saking Ammah wonten Sofiyah namung 3 sing terkenal. Misalan wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiyang Quraisy. Zaman iku ya tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung tolak al-badru alaina mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangeran. Mulane ini kula matur Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madae ning bab ilmu sebaik berjanji napa kitab madae ngelem nabi sebaik napa berjanji min haisul ilm dari sisi ilmu mergo wau nabi hijrah teng Madinah delalah abae ya disarekno teng Madinah sing rumat abae ya keluarga saka ibu kok sing iman mbek nabi langsung di keluarga sini. Nah baru top Qosaniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Gini ku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afad. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sausé Nabi menang. Cara Jawa kae tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran. Ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi kejo geman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Niku Bani
Najjar. Mulane napa ten iki tufiya bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara birrul walidain sempurna lahir ning keluargane bapak, ngene ku teng kuku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abae ya wafat ning Madinah. Tufiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adiyim minat taifatin Najjariyah. Ijtaza maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus dirumat mbek dulur-dulure. Sampai sak wulan terus kapundhut. Mulane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat surat tambah transit surat transformasi dari antar negara. Mulane darani majaz. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Te asadun dimaknani rajulun syuja'un, lelaki yang pendel itu jenenge majaz. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan ifta'ala jadi ijtazah napa? Ijtazah melewati. Jadi pas lewat teng Madinah Sayyid Abdullah gerah terus dirumat keluarga besar Bani Najjar. Wa maka salan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalam Bani Najjar manggon syahron ing sakwulan saqiman haliger gerah. Yu'anuna kang padha ngrumat sapa Bani Najjar sukmahu ing gerai Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya dari kata ana yu'ani terus yu'anuna. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh. Sampai kapun, jadi pangeran itu. Jadi wis koyo ngono isaroe pangeran lalah Nabi wae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya ya disarekno teng Madinah. Dieling-elinge dadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya mana jogeman nyepelano nasab saking napa ibu. Nek kena rapi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa sesuai. Paham ya, jadi walhasil itu ya semoga kersane pangeran wis wae kersane pangeran ngono wis ora usah protes wae kersane pangeran ngono. Dadi nasab resmi kok abah tapi Kanjeng Nabi koyo-koyo dilingno pangeran. Lalah balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Niku Fatimatus Zahra. Iku wis pangeran kabeh sing ngersane. Kabeh habaib duwe Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu liwat seorang perempuan. Gini Fatimah Zahra. Yus ngono pangeran kersane. Paham ya, dadi siku wis kabeh kersane pangeran. Walam matamalan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi. Mesti ngambil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojih, kaul sing unggul apa tisatu asyurin, apa 9 bulan komariatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sa'i iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman apa ayan jalia yen to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Kamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bagi hadara moko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahire Nabi sapa Asyatu Asia. Terus niki Asyatu dados fa'il nggih hadara ora usah tak mergo wonten fasil wonten apa fasil waqat yubihul faslu tar kata isi fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misale ata Zaidan Fatimatu fangge ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan, ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan. Karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak. Kados niki. Hadara fa'ile iku Asia. Nggih, fa'ile hadara niku Asia, tapi boleh hadara tanpa tak. Karena sudah dipisah ummahu napa? Ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi. Sapa sing hadir? Asia tu Sayyidah Asia. Yen niku bojone sinten? Firaun. Bojone sinten?
Fir'aun wa Maryam lan Maryam fi niswatin ing dalem rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Alam qudsiyah alam langit. Ora mbarani bangsa wong kudus tenan awur. Enak wis. Wes ribet wong sing teko wong kudus nggo jeneng ribet ora. Qudsiyah teng mriki niku mboten qudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus bangsa langit mbrono iku. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsi. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu laura ape nglahirno. Pokoke makhod itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirno nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur. Apa ya sanahu keagungane nur. Ayo dong ojo sing nang gimana? Ojo. Enggak bukajan. Ayo bareng-bareng. Wa muhayyan ka samsi min kamudi'u asfarat anhu laylatun gharra'u laylatul maulidil ladzi kana litin nisururum biyaumihi wasiya'u yaumana ladzi was'ihi wad'ihi ibnatu min fakharin malam tanat nisa'u wa atat qawma afdal mimma hamalat qablu maryamul azra'u maulidun kana minhu fi talilku wa balun alaihim وتوالت بشرى الهوى في أنقاض ولد المصطفى وحق الهناء. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron ya ta'ala sana. Wa mukhayyan lan banget padange, banget terhormati kasyamsi kaya srengenge. Mingka sanging sira, sanging panjenengan mudiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anhu sanging lahir Nabi apa lailatun apa bengi gharra'u kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang. Mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Nah, lahirnya Nabi itu sifatnya Lailatul Maulid. Yaiku malam kelahiran ala dikang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururon apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biomihi lan lahirnya Kanjeng Nabi wasdihaun lan ceria.
Yaumanalat ing dalem dinane merkoleh biwat ihi klan nglahirno Kanjeng Nabi sapa Ibnatu Wahbin putrane Wahab. Kok Aminah Ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa Anisa umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya kemuliaan apa Aminah Ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di sini yaumanalat biwat Ibnatu Wahbin bin fakhorin malam tanalhun nisa wa atat lan yo rawuh sapa Aminah rawuh tanggawa kaumaha ing kaume Aminah oleh gawa bi Abdullah kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung kobus durunge Aminah sapa Maryam ala zra'u kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam lahirno Isa, Aminah lahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Asra. Terus Nabi lagi maulidun. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya ulama iku warasatul anbiya kudu nguwatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun yaiku ana kelahiran kana kang ana minggu saking maulid fitolil kufri ing dalam kelahirane kekafiran tole iku manane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahli kufri wa wabaun dan musibah satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran mergo dakwahe Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubah dua. Satu berhala fisik. Apa? Berhala fisik ya rubah. Dua, logika kemusyrikan juga rubah. Paham ya? Nah sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung. Tapi logika patung itu hilang. Logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah. Tapi mau tinggal hiasan. Itu lumayan menang Islam. Senajan nek iso ya tetap haram. Tapi tetap lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Biasa, terus didol. Barang protol ditoto, terus wis sama kan cara saiki wis sama kan. Larang ta ora patung elek kan regane. Cara transaksi kan patung iki regane 1 juta. Elek ngono, 1 juta, 500. Kan camah kok. Dhisik dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempat netrek terus iku sama itu. Iku wa maulidun kana fi tadil kufri wa balun alim apa. Nggih mengke makhluk jam sekedap sesuatu kados pas malam Jumat mengke wonten diselingi ya Nabi salam alaikum pokoke niki mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya saiki paham ya dadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik, baik zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur, maupun kekafiran yang sifatnya maknawi, yaitu logika atau pemikiran kekafiran. Itu kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mana darani tawalat, cara kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busrul hawatifi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hatim, mulane bahasa Arabe telepon saiki apa? Hatim, mergo swara tanpa rupa ana swara tapi raine sing telepon gak ketok. Mulane bahasa Arab saiki nek darani telepon apa? Hatim. Nah, hatim riyen mboten ana swara tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nek riyen saiki mboten HP. Wah ribet. Ya mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa? Wa tawalat busyrul hawatif. An sunne kelakuan iki an mukhaffafah minas saki lah dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An.
Ansune kelakuan iku ngene, qad wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqo lan dadi mesti apa al hanau kenyamanan. Mulane kula suwun wae Kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iki sing tengene apa sing tudurat iki apa? Walana busyra bisa'din mustamirrin laisa yanfat haitsu utina ata'an faqa fil husna haitsu utina ata'an terus jama'al fakhral mu'abbad. Jadi nah istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan. Jama'al fakhral mu'abbad. Nah istilah teng berjanji ini napa? Wa tawalat Busyrul hawati fi angkot wulidal Mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah apa busyrolana nilnal muna zalalana wa falhana. Ateng ngene dibak apa sa'da abdul qatamalla wanjala anhul hasinu. Terus mulane Kangkang bengak-bengok tak barno. Nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Soale wong seneng luwih bener timbang susah ngono wae. Soale wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong kanjeng Nabi wis lahir kok cek susah mikir apa wae. Mesti nikmat terbaik. Jenenge apa walana busyra bisa'din. Walana yang tetap kedhi kita al busyra ta gembira. Bisa'din kelawan bejo. Mustamirin sing abadi. Sing lesa kang ora ana apa saat iku yang fatu bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia. Yang tidak akan hilang kebahagiaan iku. Dari Habib Ali napa Saiful Simtid turun. Mergo apa? Haitsu utina atau karena kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Nek kiai Isra susah Kangkang ribet masuk dunia ribet kesewante Kangkang wae mangan bengak-bengok bar bengok-bengok kuasal turu tangine bengak-bengok nes ben ngono sok anggap wae ku ibadah seneng wah kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Wah, wis pokoke ibadah boten seneng. Senajan aku ya roh seneng mbiku asine ya ora bener, tapi lumayan timbang susah. Hadza utawi iki waqti tahsana niki mengke makhluk kiam sekedap ngergani Said napa berjanji karena beliau ngendikan hadza waqti tahsanal kiam. Hadza ifam hadza waqti tahsanan teman-teman nganggep bagus. Mesti nganggep bagus al kiamah ing ngadeg inta zikri maulidina likane nyebut kelahiran kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa aimmatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Dari waqtis tahsanal qiyamah inta zikri maulid syarif sapa aimmatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar, yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu enggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi enggak berkenan itu saking tawaduke Kanjeng Nabi, tapi para sahabat tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan enggak etis kan? Misalnya Nabi liwat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan, kayak kurang takzim. Sehingga zaman itu riwayat memang riwayatnya kita sampai para sahabat kalau sahabat duduk-duduk Nabi napa liwat itu semuanya terus napa berdiri. Paham ya iki jenenge apa hadza waqtis tahsanal qiyam. Tapi Nabi enggak berkenan. Dan Nabi enggak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena enggak ingin mosok Nabi ni rawuh kok biasa saja. Ini apa hadza waqtis tahsanal qiyamah inda dzikri maulid syarif aimmatun dawu riwayatif waria terus fatuba mengko bejo banget terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane untuk dungane para ulama fatuba limangka la ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kedhe wong kana kang ana apa takdimu mulyakno Nabi ana iku ghayat amaromi dadi puncak cita-citane wong ya marom maknane cita-cita sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi kados kita misalnya kados kula mulang takrib
Iku niate mulyakno Kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan kok tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Yo ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Paham? Fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa takzimuhu. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maramihi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benih monggo makhluk jan sedek. Ada. Ya Nabi